Apa bundel-bundel kuwi? Kambing. Kambing. Iya. Aku kok kucing iki karo kambing iki. Ndak usah. Ndak usah. Apa ke duit? Gak ada duit. Apa? Lah sing ireng-ireng ae kan. Ono iki. Ono ireng-ireng karo kambing. Aku umben ya duit. Iya. Nek wis kawan. Ada apa kalau duit? Ya Allah, ono duit sing ngitan ndek kene ndak ro aku lho. Nah iki, nyo. Tuh, aku kok keroken lho iki lho bong-bong. Ya. Aduh, piro gak cukup? 2000. Hah? 2000. Piro? 2000. Piro ini? 2000. Wes. Piro duit? 2000. Kok aku kowe ngono iku? Oh iya, ndak wes, nyo. Ngurgan-ngurgani wong aku isin. Mbak. Tak jepik sing 5000 ya. Piro? Iki sosok. Ya. Iki piro? Ya. Kakean. Piro? Kakean, nyo. Aku gawe nek kowe rugi aku isin. Ndak rugi. Aku gawe kowe rugi aku. Wes, tak jepik sing 5000 sik wes. Cek lega. Wes. Ya. Sosok 1000. Iki duwe piro? 4000. 4000. Lah ya 4000 lha iki kok utuh kene duwe. Iki 5000. Sosok 1000. Sosok 1000. Ya, ngono. Wes iki sosok 1000. Kowe iki lho. Kok koyo gak genah e. Apane sing ndak kena? Aku dulu aku gede kan. Jenenge mbong yo cara sik-sik. Tahu apa-apa. Piro kerupuk? 1000. Hah? 1000. Piro? 1000. Tak coba sing. Kuning lho. Iya 1000 iki sih, iki. 1000 ndak percaya ngono 1000. Pantem iki nek ngene. Nek arek dodol kudungan kae gak tuku wis apa. Ya, kok gak kuning? Kuning iku. Kuning.